sampean kena Oh, bisu kon ngomong iki. Oh, bisu kon ngomong iki. Bisa ngomong e. Ngomongnya piye? Cek kan ngomong. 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 Wes jare bisu ngomong. Ngomong. Ketuk. Wah, sampe sok. Iya. Ketuk. Eh, Ya. Apa? Ya. Ae. bisa tenan ya. Piye? Mawon. Piye? Nakasem telat goblok. Gayam pengen nesu. Malah duwe. Pero para kasih kak. Iku terus berengan ya. Ya. Ya, Pak. Pancen kahanane koyo ngene. Di, aku tuh ora udan tok kok. Ya jeneng anget. Pancen ora maido. Ora ono mendung ora ono. Ate kok ngene warungmu kabeh. Yo. Yo. Hei. Papat, patat. Patat, kawat. Kawat, kawat. Kawat jas ngono. Kawan musuh patang bergodong. Ya. Oh, botol ya aku ngono. Iya, papat. Patok. Papat. Apa? Papat. Ya. Papat. Ya sok, udah balik kabeh dah. Ayo lah. Yot. Musa
Sikatan apa? Sikatan. Kalung. Mas, 4 juta hilang. Roh. Apa? Kalungnya Mas hilang loh. Itu gua adu wedes ya. Hilang iki. Ngajak, Bi. Ngajak, Bi. Ojo nang kowe. Ngajak, Bi. Apa?
Pak nggih. Amit Pak. Amit. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kereta cekli ya.
syukur. Wow. Iki lho. Sawan bakal nangkep lari. Kuburku jebol. Kebungi malaikat lara kabeh dan kumadun mengisor. Larane ra umum. Tenan lara, ra umum lara. Kubur.
Aduh, aku balik. Balik. Kayak kuburanku. Ayo dah, ayo gas yuk. Masuk. Ayo munculin betul, munculin. Lu nyundang hati-hati ndang lu nyu. Lu ngenepel Kang ya ampun, udan bareng. Ya piye? Udan keadaane ngene kok walah ya ampun. Lah ya Kang teles kabeh yang lu nyu Kang. Ora iso. Bah. Lah mangkane teles kabeh. BS mang lho. Udan kok ngene kok. Ora kondo-kondo langsung mabris ae. Lah piye Kang? Ngene iki ora dijaluk ya ora ditolak Kang. Lah ya wis rezeki, muga-muga rezekine ana sing ndek gawe bengi iki kaya udian iki mah Dek ngalir dhuwur seno. Amin Allahumma. Wah, sehat kabeh sak keluarga. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Acarane apa, Ndang? Acarane iki dadi nganten Kang. Walimatul urus. Alhamdulillah. Nimbali kena prawayu manggala. Wes 2 kali ki ya Dek wanong kene ya Dek. Iya Kang, acara iki sedekah bumi lah ya biasane Kang. Iya be. Iya. Lah nek ngono ya iya suwe-suwe ya lakone iki lucu humor. Oh, lakone Jawa Kendil minta kawin ngono. Wes ngene ae. Oh bareng-bareng ya. Delok ketoprak wayu manggala nang glebek sulang. Terus diringi DJ, enak mesti iki. Iya Kang, langsung dikon muntir DJ Kang. Oke, ayo kembang audio DJ. Oji. Masuk. M audio. Audio ayo monggo. Roni Lento. Nama kamu di ponsel orang lain itu sayang lagi. Ya, surat tidak lebur dari Pangastur. Ya, surat tanah Yumago. Washa. Osha. Oh iya. Wow. Ya. Waduh mati aku, aduh panas, aduh wah gimana gol.
aturing prajurit lamun tono sak teng alas kene. Sok kala mangsane akeh kewan nanging bareng aku kan kiri kok siji wae aku ora mangerti. Kumlebreke kewan kang emungkone tak tampane nyeku kaboyong ana ing tanjungan. Apa ya cabar nggonku pati buron-buron kanggo isen-isen kebon raja. Waduh. Kayak katone kewan kidang ana sak mburi gumbul. Yo bakal tak tampani nyepu iki. Kewan kidang ana sak mburi gumbul. Ora ana sing ana bocah wadon. Wonten mriki niku mboten wonten kewan kidang. Ingkang wonten menika kula. Dadi ana sak mburi gumbul kuwi mau kowe. Nggih, kula. Dianggep kula niki kewan kidang. Ya sing gedhe pangapuramu saka rumangsaku kuwi mau kewan kidang jare. Sopo kang dadi aran bocah wadon? Kula. Kula menika Sri Asih. Sri Asih. Inji. Sri Asih. Mapan ana sak tenging alas kaijenan apa ora wedi ngono apa piye? Wedi? Lah saben dinten kula niki pancen niki sabane nggih teng alas kok. Mergo sok kala mangsane mesti wae ana kewan kang galak. Nek perkawis kewan niku saben dinten kula niku nggih pun kepanggih kali kewan. Kaya ngono. Nggih. Ning emane kok kaijenan ora bebarengan karo bojomu? Napa? Bojomu. Bejo? Apa jenengan menika nyemu kalih kula napa? Kok nyemu-nyemu sing kepiye sing kok karepake? Lah wong kula diri gadah bojo kok dadak panjenengan kok ngendikane kok Iya coba balene coba balene. Kula niku tesih prawan. Isih perawan. Iji. Iya. Akhirnya to. Panjenengan menika sinten? Diwanohake. Aku Sindu Negara. Sesembahan ana ing Tanjunganom. Panjenengan menika Ora patut lamun to kowe nyembah lawan aku ana sak teng alas kene. Nyembah kuwi lamun to ana ing Pendhapa Tanjunganom. nanging kula menika nggih tasih kalebet kawula panjenengan suwun. Aku mangerteni. Siasih. Iji. Sepisan meneh aku njaluk pangapura. Bab menapa, Bab Ji? nyenyepung kumune mau tujuh rahayune ora kena badanmu. Ngoten iki, mboten dados menapa, Ji, sinuwun. Bareng Siasih kondo isih prawan kok atiku rasane tratapan ya. Ayo panjenengan menika lho Iki Ki. jare. Cedak karo bocah wadon sing ayu ana sak tenging alas pinggir kali kumriji ing banyu gawe nambahi atiku tratapan banget. Ayo panjenengan menika lho. Ngendikan menika kok ngalem kula nek kula ayu kok kula isin aku. Kuwi kasunyatan ora ngalembono. Saestu. Ajeng Coba kesanipun. lambemu kang tipis, ilmu kang bangir, pipimu kang jiwat. Dahepo wong lanang sing bisa ngratoni sakjroning atimu. Ya nanging nggih sinten wonten tiyang kakung sing seneng kalih kula wong kula niki tiyang saking desa lho Ji. Dadi kowe ora ngrumangsani lamun to ana bocah lanang sing seneng lawan kowe. Panjenengan dereng wonten kok suwun. Ana kok Srias. Nah. Ah, panjenengan niku. Apa ya salah? Apa ya kleru? Lah panjenengan menika salah satu Wijining Nalendra utawa ratu seneng bocah wadon saka desa. Kuwi nambahi puncaran asmane. apa Ji? Nek kok emane lho suwun. Eman coba sawarin ukuranku manggon ngendi? Ing umure bakal tak mulyake, tak sengkake garwa ana ing Tanjunganom. Babagan perkawis panjenengan menika boten wonten cacatipun sinuwun. Lah kene aku ora bisa nampa katesan. Amargi panjenengan
napa manis Panjenengan menika lho ampun dipun lajengaken saya sampun sinuwun. Godeknya nguduk Bener, sampun sinuwun. Sampun sinuwun. Sampun. Mergo gede terserah lawan kuis ya. Gelem ayo bocah. Gelem. Bener. Bener. Alis nyonanggal so Malah diteruske. mergo gemes Sampun. gelem tak pundhut garwa tak boyong ana ing Tanjung Anom. Pripun? Tak boyong ing Tanjung Anom. Panjenengan boyo? Saestu? Bener. Napa leres? Iya. Ih, dadah. Selesai.